luwe tanganku wanyep gampang dan yen nangel tanganmu anyep nggih anyep hati-hati ndang cepak kijing lho aja matiku keri angel angel langku ya apa dadak ambekan dengar ambekane gak tutup lho tan kena tinumbat enak bakul bakso tuku ora wis sampean ki enek anake bawa bareng wakile Bayu sing gedheke ki aku kokean nek notoki kono anu iki tan kena tinumbat arto Doni kan halo ana siji meneh sing kepengin foto karo awakmu sinten sing gender Mas Aris Riz kowe tawar apa ora lek gak tawar tak wakili modelmu ngerti wong wedok koplono sopo kuwi nggih kok saking aluse kok ngerti wong wedok simpangan ngono ki lho wis kepoyo wis sikile kudu cepot Riz ayo jare kepengin foto mumpung kowe isih urip Yo, tangan semora. Ayo. Ya. Nah. Mumpung ono niken ayo. Ayo. Pokoknya. Ayo Rene, Pak Harto. Nang foto wasik. Lu ora adus sedina lu. Lah, bendino ya ora adus. Ora ngerti sabun bocah iki. Nah, foto sik nah. Foto. Foto le, foto no Mas Yan. Yan foto Mas Yan. Awas, salaman barang ini. Iya. Ya, rupane kaya sunduk mentol. Ayo, foto sik. Awas. Foto sik, aja ganggu. Mosok iki foto karo bakul teh. Iya, iya. Ya. Pane kaya anake bakul sempol kok lagi. Ya wis. Makasih Baris. Muga-muga panjang umur ya, Le. Wah, kok omahe dhek isine nek ora fotorne Mbak Niken karo Badar sini wis loro tok. Nggih kalih setunggal. Sapa? Cakepan. Notasi tok isine omahe niku. Ya, yo lintang asmara. Ayo. Ayo, duet. Mbak Niken melawan iblis. Ayo. Woi. Nggih. Demit. ayo Mamanda Siang pantoro ratri mung eleng mani ing ati setiaku bisa anduweni sangga ayu sulaki